Diujak karo para penonton ngibarate lemah malah kaya dirabuk dine tletong akhire tandurane dadi subur lho ngono kuwi lan ning luar Jawa wah karo Mas Catur Nugroho wah tenan dhek ha iya melu marem yo berdiri coba kaya apa tukung-tukung Mbak Lisa dan juga Birgita Ayu yo para lenggah mang tamatke mang pirsani mirip kaya jambe sinigar ora enek sing bosok ora enak piye plek to plek padha cantike dedege ya padha le apa ki jenenge cantas ya padha dedek piadek ya padha dedege ya padha pakulitane padha mung bedane lek Mbak Elisa irung duwe pacar lek Brigita ki solan salin terus oh gonta-ganti to piye resep kok iso entuk pirang-pirang ganti ki ora tapi tambah tuturana Mbak Lisa iso kaya ngono lho jiwa wanitane ana ngendi kaya ngono kuwi tambah ki ya ora apa-apa emang kalau memang belum jodone ki ora apa-apa golek akeh sing akeh sisan ora apa-apa kan masih penjajakan engko kira-kira ngendi sing paling cocok paling plek karo kowe ya engko kek plek-plek maksudnya menuju ke kompak gitu loh menuju plek-plek kaya tatin pas nglunjak ngono ya plek-plek ayo ora pas jupuk nganu to nyengket aku udah kates ngono nyengket kates to ye iki enjang-enjang tasih kathah menika ingkang tasih bungon luar biasa matur suwun nggih estu lho Mbak Lisa piyai mriki kalian jenengan lah tresnane ora umum aku ya ora pati nduga mono karo Gondomono luweng. Aku ya anu tadi tuh lupa loh aku kalau nggak lewat gerbang itu, wah ya aku wis tau rene deng gitu. Lah kayak mutan. Iya angger duwite entek lali modele. Mbak, berarti jenengan karo Mbak tapi tekane pas udan mau. Pas nggih, pas Jawa. Terus piye carane piye ben ora kudanan? Hah? Ben ora kudanan. Ya nganggo payung kan. Terus sampean kok ngomah nggawa payung? Lho yo enggak, sik kok ngomah yo nganggo gerobak to, mosok yo nggo angkong. Maksudnya ning mobilmu enek payunge ngono lho. Onten. Sedia payung sebelum hujan kan. Yo mesti disediakno payung. Lah kok takon kuwi ngopo? Lah aku ki yang mendalang ya. Dalang lak sik jejer. Makbres ngene. Aduh, Elisa piye? Iki mangko urung teko. Lek teko kene mesti pas udan iki dheke diudani iki mesti ngono. Maksudnya iki dianu lho kena udan banyu udan ngono lho maksudnya. Diudani to? Iya. Diudani to? Sik to. Piye wong Jawa bener ngoten nggih, Pak? Lek udan lek diudani to. Lah iki dudu wong Jawa mboten ngerti ora. Lah nggih. Kula wau sampe diudani sih. Tapi selamat. Masyaallah. Sing udani selamat. Kula sing selamat. Kula diudani tapi selamat. Maksudnya tekone rene wilujeng selamat. Saged kepanggih sederek-sederek, seneng, regeng, marengeng. Lah sinden omongane teng plekutuk wong kene kok suweneng ya ngono ae. Lah mbok yo kaya mudeng ya Pak Bu iki lho. Mudeng ora. Ora trima wong kene to Pak sing seneng Pak. Dalange kan ya seneng to Pak. Iki aku wis mencoba ben ora tekan kono. Aku ki wis cara macan wis bubuk manis lho. Lah kok mak utik-utiki karepmu piye, Bir? Ya gak apa to Pak pancen. Iki kudu tak bocorke setetek. Apa Mbak? Setetek. Setitik. Mau esuk ki Pak Cahyo ki WA jam 4 esuk. WA sampean. Masyaallah. WA jam 4 esuk. WA piye Mbak? Langsung ampun ke supen nggih Mbak, mangke dalu. Profesional ngomongane job. Kok isu-isu to Pak, aku ya gitu. Jam 4 isu. Jam 4 isu. Subuh. Ya, kok enjang-enjang to Pak gitu. Ya terus dia ngomong kok belum bobok to Mbak. Aku kudu jawab piye? Ya wis
ta. Iya berarti sebagai wong wedok kan aku wis jejek kan. Wis menjaga, betul, Menjaga. menjaga. Nah, Sik to, sing jenenge ning YouTube iki piye akeh wis ngerti. Lek sampean diikrarkan sebagai adike utawa anake Bu Kesi. Lah berarti aku lek bapakmu utawa kakakmu to. Apa salahku seorang kakak ngabarke adik Yahene kok belum bubuk? Ya salah to, Pak. Salah piro? Ya jenengan salah, ya salah. Salahku apa? Salahin jenengan kan jenengan pun punya istri. Kudune gak entuk ono WA orang ngono kuwi. Lah apa aku salah wong WA aku tak lebokne WA dheke. Ora. Anu tegese dheke tak WA-no lho ora. Heeh, wis mlebu jenengan. Oh iya. Iya. Ya ora iki mau ki carane saking senenge soalnya udah pelunasan rong dino ke bengker kan. Lah dadi Pak Cahyo ben ra mikir, bengine aku kok mayang-mayang wae dadi isu kabeh wis dilunasi tak takon Mbak Tatin mau pelunasan jam piro? Mau esuk lah ya berarti Lah iso kabeh kok. Iya padha. ora tak istimewakne to. Kabeh esuk jam 4 mergo mambengi lak wayangan. Timbangane keturun tangi ku awan, gandeng wis dirampungi karo Pak Sutriyoso akhire kabeh sinden iki tak transfer dhewe-dhewe nyok. Lah kok sinden madang karena kok mau sore Pak, ora mau isuk. Hah? Jarene jenengan buat anu adil. Adil. Kok sinden madang karena kok mau sore. Wah, aku bukan urusanku. Urusanku dengan bintang tamu 2 ini, kamu urusannya dengan kuwi karo kae. Oke sih. Lah Pilih kasih. Ngono. Pilih kasih. Tak dungane dompetmu ilang neh engko Pak. Wah, enggak kepro ora tak jajakne neh kowe ora. Jajane pecel malah ndongakne elek. Jajakne pisan. Dadi sampean kudu ngerti aja gampang ngarani Pak Cahyo wah karo Mbak Elisa terus neko-neko enggak mungkin. Mergo wis didum karo Bu Kesi. Terus bintang tamu. Kompak ngono maksudnya, kompak. Iya kompak. Seneng ngene iki. Iki mau aku ya mau komen Pak, mumpung iki mumpung. Apa? Mbak? Ini kan tadi ya ono sing komen carane iki kok ono bintang tamu nganti tekan ngisor jaluk-jaluk duit ngono kuwi. Iki ora kon jaluk saweran ki enggak. Iki jenenge apa? Tema hari ini wayangan ki ngopo iki jenenge? Bersih desa. Bersih desa padha karo Merti Bumi. utawa sedekah Bumi. Nah, sing tirakat iki wong sakmene. Yo wiyaga dalang sinden bintang tamu iki dalam rangka tirakat. Nah, tirakat iki carane sedekah, carane setiap desa dewe-dewe. Cara panitia kene, cara masyarakat kene sak duwene. Tadi duwene 15.000 ya lebokke 15.000. Duwene 5.000 ya lebokke. Iki mau duwe 5.000 kira-kira ana susuk 3.000 ya njupuk susuk gitu loh. Jadi emang kaya ngono. Masane njaluk susuk ngono. Lah yo ora do suwi tak kira simbah kok dangku sanget bol golek susuk ning kono. Lah yo iki dhewe-dhewe iki. Dadi semuanya boleh ya? Boleh. Bebas untuk nglebokne. Aduh kok bintang tamu kok kaya ngono yo kok gelem-geleme. Nek dipikir yo ora gelem nek iki carane bersyukur masyarakat kali pancur ngene iki sak duwene mbok 2.000 3.000 kuwi nggo ucap syukure iki dilakoni bareng-bareng ben dadi berkah. Tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Diterangke kuwi. Pancen izin. Apa? Apa to, Pak? Pancen Mbak Elisa calon dokter, Pak. Jadi ya Alah, aku calon dokter. Aku ki ya wis magister, ora suwene ya dokter. dokter tenan. Lah aku masuk angin ini dokter akhirnya aku ngono kuwi. Terus? Terus Asam periksa. lambung. Ki lho Mbak Elisa ki mengapik to? Dek kan medun to. Semua orang boleh memasuki to. Oh to, Mbak? Boleh masuk itu. Lah. Boleh memasukkan. Lah kuwi tegese sangat merakyat kaya ngono kuwi. Dadi semua orang boleh masuki ya? Boleh memasukkan, Dadi bebas. semua orang boleh ya? Boleh. Dalang ya boleh dalang. Boleh aja memasukkan, ha? Ya aja neng. Pakai dulu. Arep memasukkan. Iki kita aja pakai plastik sedekah, Pak, sedekah. Ben ra mikir tekan dindi iki. Oh kok iso plastik biasanya tisu plastik ora ngono. Ya itu mau tak nggone rangke netizen itu loh yang kendel lalok gitu ya. Ya tak jelaske. Iki cara desa negara tawa cara, megara tawa tata. Apa kuwi? Oto-oto dipangan Bathara Kala. Mikir aku mikir. Kira-kira kaya ngono ya. Yes, kayak nyanyi apa? Iki podang kuning. Yeah. Iki pamundhut saka panitia dipandhegani kalian Pak Suwardi. Ayo. Siap. Ngersakake podang kuning. Bawa dijak mboten iki? Hah? Bawa dijak mboten? Dijak Melu. no, iki melu nggih.
Iki tulisane genah bawa podang kuning. Iki to, Pak. Hah? Tenanan to, Pak? Well, Oh iya, Pak. Aku jujur wong ayo maksamu. Iya. Coba, ayo. Sing junior sik. Ayo, Ipil. Ayo. Nadyanu pripun, Pak? Pak Oh, ajeng bawa, nanti ikut bawa. Tapi kamu wes disikin dulu. Menurut Pak Dalang sutradara kan kamu sak larek ya, diuncalke dulu ya. Lempar dulu deh. Nadyan wujud temung peksi. Saya boten Pak Bu. Saya toh. Kayak regi pinten niku. Ayo. Larang. Remuk. Pada. Seni kok, seni jaluk dikekke. Tuku larang. Larang. Tambahin boten. Tambahi ya. Opermek napa tambahi? Tambahi Tambahi sih, no. ben marem. Sing koke sing biasane napa sing mboten, Pak? Si dari kok kakean takon yo Pak yo. Ayo takon, bar takon-takon bar isu njal undaan. Birbit. Nane. Saya lagi, Pak. Yo no nganti titik seleh sik no ayo. Halus manis nangsem make. Hop, lah titik ngene penak. Yo. Terus? Iya, Pak. Hah? Lah, Maksudnya sing Teros niku lajeng ajeng Nah. sinten ngaten. oh alah kuwi tak kira lek jenengan arep mata sinten ngoten. Oh, nggih ajeng Bapak. Tadi udah naik belum ya? Menawi badhe nembang mriki, Mbah Trima wong ngendikane bahwa ajeng nembang mriki kok. Mriki, Mbah. Mriki. Mbak pundi? Oh, nek ngatur. Ngatur yo, ngatur. toyan, Oh. toyan. Ngatur. Ngatur. Toyan. Ayo. Yo. Nonen. Malah ngajari. Dene dalange pantes yo ngono, sah. Oh lah iya. Biyen biasane aku piye-piye kowe meneng ae saiki protes ae ora. Ya kan ada perkembangan, yang namanya cerita itu ada kembangannya. Nek rano protes-protesnya enggak ada semburan-semburan cinta. Wah, Betul, Mbak. sudah Betul. mengakui dia telah menyemburkan cinta. Wah, iya. Cinta karet cetas. Aduh. Golek isi podang jenar. Lah niku sampun, Mbah. Mbah, Sios boten. sios boten, Mbah. Mumpung tesih kalih larik niki. Wah. Serung rampung le pipis. Nggih, pun niki Napa, sampun. Pak? Oh, mriki Mbah Trima, Mbah, mriki, Mbah Trima. mriki. Niki, Mbah. Minggat. Nggih. Nika, Mbah, tasih kalih larik niki. Ah, heeh digembol. Sabune, Mbah, jelane, Mbah. Nggih. Seselane niku lho. Selane. Mriki ya Mbah, ampun mudhun sindene kula bingung nang kene mati kutu nang kene. Ora nek kancane. Nggih, di sini aja Mbah Trima. Nggih. Boleh. Boleh. Apa ya? Apa iki, Mbak? Iki sang ketua panitia. Tepuk tangan untuk Mbah Trima luar biasa. Sehat, Mbah. Wah, matur sembah nuwun. Nggih, mungkin dipun baca Pak Dalang nih. Yo sampean no. Kula mawon. Lah kan sampean wis dadi astradaku. Oh, Ayo. iya, oke. Mriki, Pak. Oh, kungkung. Kung. Iki, Mbak. Nana, ibu. Ayo. Kok bungah kok tan ngurung sriune. Iki neraske bawa. Ibu. Iba bunga ing ati
Tepuk tangan. Inilah Mbah Trimo alias Walid. Balik terus Pak ya. Nyanding dadi Bisa. Iso. Mbah jenengan meni grogi disanding sinden-sinden gitu. Aku grogi to, Mbak. Nyanding bisa dadi tombo. Cobi. Nggih baleni mboten napa-napa disetip. nyanding Alon-alon Mbah. Bisa. nyanding bisa Dadi putra. tombo Mula kali pancur serga wayangan mung ketua panitiane piye budaya kados makaten Mbah jenengan niku. cah kene omahe kono Napa niku? Nggih. Mbah, jenengan semangatnya luar biasa, berjuang untuk rakyat luar biasa. Ning kula nyuwun tulung siji. Lek ngenyang dalang aja kaya ngenyang lombok ngono lho, Mbah. Mosok kacek 500 sing jenengan nesu ngono lho. ora kencang kae iki Lah apa? tak peres Peres masane nek sapa diperes ora gitu. Ning elok jenengan sehat panjang aku yo umur. gumun dong karo jenengan niku Napa, Mbah? lah Bu Kesi nek kladene semua ijo isine jajan tok ngerti aku bermangan no. Sinten? Bu Kesi to. Lah mergo jenengan mriko lek nggawa panjer. Lah gur wong dolane resik meja niku. Aku yo gumun Niku do golek piring dhewe teng pawon. yo dasar nuleh kaya mbok gawane kresek ngono lho. Kaya ora iki lho. Apa? Ning kula matur nuwun mau kanca-kanca teng mriki entuk tombo jenengan paringi gule walah gule kaya ngono lho. Jas. Gini Mbak Elisa. Golek. Mau kan takjak mandak. Oke. Ciri khasnya ngono. Ciri khas iki nggih. Bukannya kowe tak jaluk-jalukin ya. Boten. Ini seduluran. Seduluran pinten-pinten kemawon niku Mendekat, tondo tresno. mendekat. Mbuh 2000 mbuh. Ana gedhe ya ana Ana cilik. cilik. Ana Ana sing dawa, cilik? ana cendak. Ngono lho. Mbah nyanyi sareng-sareng nggih. Oh iya. Ampun mandhap riyen. Sareng-sareng. Nggih dikancani dua bidadari. Iya, sareng-sareng mboten sari-sari lho, Mbah. Sareng nggih. Sareng-sareng. Podang kuning, nggih. Matur nuwun gulene, Mbah, elok tenan. Ayo. Sing masak sinten, Mbah? Bu sapa sing masak niku? Oh anu masak putih. Masak gule niki lho, Mbak. Oh. Ono. Dandake. Dapur sekar. Eh? Dapur sekar. Oh, dapur sekar seni karawitan nggih leres. Dapur sekar. Akhirnya dadi podang kuning, ayo nggih. Nah, mulane kula dijenengke Trimo iki biyen niku bapake kula sok rak trimo. Nun? Ngono sembiyen bapake kula sok rak trimo. Sok ra Ra trimo. Sebab Iya. Lah kono ora kirim ngono ya, Mbah. Esuk awan iki teko rak trimo. Nggih, nggih, Mbah. Kula kan iki tak judule kan esuk awan to. Hah? Podang kuning kan esuk Esuk awan. awan. Esuk mboten esuk sore tempe dele. Ayo. Nggih, monggo podang kuning bersama Mbah Trimo. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga kali pancur lan emban kerep tansah berterbang tinggi ke zaman keemasan. Esuk awan ning omah ora. Thank you.
Mau siang yang ngasta pedalangan sinten, Mbah? Mas Arun nggih. Nggih. Ah nggih, nggih. Niku ora bayaran no. Non, Arune ora bayaran. lah hubungane kalih kula napa? Wong Arun wong kene aku iki wong sarang anyar. Ora mu cerita tok lah. Oh cerita nggih. Lah dijareng-jareng nggo bintang tamune aku ora mau papat kok. Non, Bintang tamune papat awanmu iki. papat. Gareng. Petruk Bagong Semar. Adine Gareng. Hah? Adine Gareng. Oh, ndi adi sinten kula malah mboten ngerti. Oh, nggih. Lagi ngerti Ngeten, aku. Mbah, kula riyen nalika tasik sak Mas Arun niku nggih. Heeh. Niku nuwun sewu ndalang teng desa kula niku nggih ngoten niku. Berjuang ngoten niku. Ning jelang hati-hati lho, Mas. Napa? Lah gek ben ora diadangi ngono kuwi ana cah cilik-cilik nyogok Napa? Lah dikira salah. Oh, enek cah cilik kok mburi Ah. kelir. Lek nyogok apa jenenge dikira salahan mboten masalah. Kula riyen nate, Pak. Niku mboten tutupi cah cilik enten 5, sirahe teng mriki crungul ngeten iki. Lah kok muni, wah, kayak gedange. Kayak gedange no aku. Aku ki nglakokne Werkudur. Wah, udu gedang. Wis ngono lho. Cah cilik-cilik mesti oh gedang. Yo dibetat ngono. Dibetet mak tus ngono langsung mak perpet. Ning ana cerita meneh. Napa? Nanggap wayang mantokke anake. Antone anake. Lah wong tuane rada budhek. Nggih. Omahe sik gedhek. Ah, Lah kan yen kan ditukokke blangkon nganten lanang. oh nggih. Pakmu tanggone dijajal yo ben jajal blangkon yo padahal salah Nggih. paham. Heeh. Lah sing jajal muni Dik, blangkone sesak ngono. Oh, blangkone susah. Heeh lah. Terus makmu sesak. Anake sapa? Pimpinane sapa? Ngono. Padahal ki blangkon lho. Oh. Lah ibune iki salah paham. Oh. Sing dikira sesak iki tunggale blangkon. Oh. Lah terus oh alah kon Lah, blangkon. Lah ngaten anyar kan ngertine iki kuwi siji kuwi mau. Oh, Lah nggih. terus ana jekno meneh. Napa melih akeh men Lah, bahane. Heeh, lah sing lantane lanang ki muni. Apa? Dik sesak tak silete ya muni ngono. Gembor mbokne. Aja disilet. Masa? Aja disilet. Oh, nggih. Ngono. Nggih. Nek sesak aja disilet. Padahal blangkon. Oh, jane jenis banyulan ngoten niku kuatah. Ning sosok iki kula mboten enten tenan. Persepsine bocah karo wong tuwa niku beda to. Nggih to. Lek bocah niku dikandani, pamane cah sekolah ngoten, dikek pelajaran matematika pelajarane angel mlebune, gitu. Lah, neng omah kondo karo bapake, "Pak, aku diulang matematika ra iso-iso." Lek ra iso kuwi berarti biasane ngantuk le. Kowe ning kamar mandi sirahmu telesono. Nah, ngoten niku. Ganti wae lakone ganti ya. Ganti. Ngene. Wah, iki ora jagongan ning angkringan jenenge Mbah. Iki aku duwe kanca siji, Sinten? Pak Gito. Non? Lah iki mungkin surate mau dilakno Mbak Nisa. Lah ngene iki kula bocor riyen nggih. Suracane piye surate surasane? Nggih, wau ikete sampun to? Blangkon. Blangkon, Nggih. nggih. Katur Bapak Dalang nggih pareng nyuwun ending lawas sawo gletak saking omah pereng sedulur bonsai plat H. Menika. Ki usahane bonsai. Ah, napa? Usahane kembang. Oh, usahanipun bonsai nggih, paringi Oh. berkah, nggih, laris bonsaine menika wonten Amin. embel-embelipun. Diiringi anu napa sesideman. Non? Sesideman. Sesideman nggih, nggih. Lah aku tak sing bawa ora apa-apa. Oh, nggih, nggih. monggo Tak monggo. tatin tapi sing Lho nggih no Apa tadi? nika nggih larang marang tanjake ya man-man nika. Delan kon nembangne mripate Apa? mak plowerok ngono langsung. apa nganu cerita Tanjung ya ora apa-apa. Lah pawaloyone jare gerah. Oh. Sakit padane. Positifin napa? Arep sesideman pas Sri Tanjung jenengan. Ya sisteman ndak apa-apa. Oh nggih. Piye, Niku Mbah? niku pun jumeneng niku lho. Nggih. Mbah, kula pun Tapi- ngantek, Mbah. Heh, Mbah. Kong. Oh, pripun Kakung? Menika wonten dawuh menapa? Bawa sesideman. Oh, Tapi aku nggih. sih bawa sampean sinuturi. Hah? Panuturi to sampean to ya. Kono Celemi. jenengan nek ngendikan niku mie dicerakke wonten mriki lho. Oh. Niki kula cekeli terus ngenten. Nah, Dile dicekeli tok.
Ya rugi nek cekeli tok. Lah. Maksudnya yo Wah, kan. wis. Trimo. Oke. Oke. Ya nek watuk mboten sah di mic to, Pak. Nggih monggo majeng mriki. Saya mangar beda bukesi ya ben. Walah jenengan kok sapa-sapa arep di beda lho, Pak. Lah oke nek ra guyon ki ora awet urip. Oh, ngeten. Nek awet enom ora ono. Oh, awet nom apa awet urip? Awet urip nek tuwa ya tuwa. Nggih. Nggih, Mbah, bawa, Mbah. Selak pengen kula krungu suarane jenengan. Iki wis Ngadeg ra dhuwur. Sing ngisor ora gelem. Mergo wis layu. Jujur. Ya, Mbah. wiwitane. Wiwitane anderek sang paket priya bagot kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe Sing kok anyar kok. Penting tiba ora apa-apa. Krungkep. bendara terus kayuyung neno selendang kuning. Pak Dalang iki mbok ora warai to Pak Dalang. Aku jeglong-jeglongke aku ya. Mboten jeglongke. Estu cengkoke enten loro pancen. Dadi enten NU kali Muhammadiyah ngono lho. Wis jenengan sak metune jenengan mawon sing pundi? Ora iso gelem metu. Aduh. Ya mbok diperesis ra gelem. Ha niku manut gendere. Nenenene. Selendang kuning. Selendang kuning Hmm. kang saking Pak Dalang. Nggih, mboten Mbak Tatin nggih. Suara kurang. swara kurang pramana ning wasis ngungro Ngungkrum maneng sinten Mbah Trimo? aku tak lali sih Aja jak omong sik kok sik. Mboten. Intine dijagat ku ana godho. Iya. Ana godho kok. Wiwitane ndere sinten? Ndere Mas Cahyo. Nara ana godho ngene nara tak ngandel takok karo Mbak Kesi iki lho. Oh nggih. Godho mesti ana. Wah, sing diarah bojoku Mau terus Mbak Kesi ta. terus iki Pak iki. iya, Siap-siap iya. lho Loh, gue. Wah, aku ngerti kuncine kalau Mbak Kesi kuwi. Kuncine nomor pinten? Lah sampean ora Kuncine? iso ngono wis dikunci carane. Apa ta, Mbah? Nah, ya ora ya kon sing lurus ngono lho. Oh, nggih. Kon sing lurus. Siap. Nggih. Nek pas nganu ya kadang-kadang ya mega. Oh nggih. Mula bojo sinden nek kon lemu ki ra iso mergono dalange menggak-menggok. Nggih. Nggih. Leres, Mbak. Nggih. Awas, Mbak. Ayo, Mbak. Anggung rom. Anu. Anggung rong marang bendara diasulis tio Napas. pijer mincang Pijer ngincangake alis. ora kelingan pijer ki mak cerit ngono lho pikirku. Jenengan nganggo wong sisi deman nganggo treat barang. Kamu kelingan zaman biyen kaya Pijer. pijer mincang ake alis Mas, masuk. terus tresno sesideman.
Gito. Monggo Mas Gito. Cida ora Mbak. Mbak. Ayo, Mas. Mbak, aku tiwas mangap kok Mas Gito. Tanggung jawab aku wis mangap lho. Panjen tak kon mangap. Lah, Ora tak mangap tak brungkal. Wah, Jem iki. Coba. luwe becik paten mana tindak
nuwun Mbah Trima, matur nuwun sanget. Mbak. Saniki minangka pamungkas pamundhut saking panitia, coba Mbak Dian Munasira, terus Mbak Tri Hastuti bareng Mbak Lisa karo Mbak Tatin menika enten pamundhut Kembang Rawe. Nah, nggih. Pun aturaken. Nyuwun pangapunten mbok menawi mboten saged sedaya pamundhut kula aturi amargi nggih ingat waktu. Aya. Nggih, niki wae nggih wonten pamundhutan napa sawo gletak nggih. Sesuk nek nanggap meleh ya Mas ya. Kejeme. Lek kantenan nika pamundhutan kathah sanget nggih. Kembang Rawe turun gunung, Dik. Wah, iki berat sebelah nek ngene. Tapi ya Abot Iki kono. antep ki. antep iki antep. Ora oleng lho ngene iki gede-gede. Gak apa-apa Mbak, dia malah penak ditumpaki. Tumpaki bareng. Nggih, monggo kemarin. Monggo Kembang Rawe katur sedaya para lenggah. Monggo. Yuk, dados. Ayo Riri. Ayo. Pernah ucap belo pergi kau melambai. Harimau, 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 harimau pelayaran. Tak pernah ingkar janji. Harimau, Hayuto, hayuto. harimau pelayaran.
Terima kasih, terima kasih.